Arep tekan kapan gue nang Taiwan? Arep tekan kapan? Gue terlalu peduli karo wong liya, sedangkan kowe ora peduli karo awakmu dewek. Jajal, siki mulai peduli karo awakmu dewek. An bodo amat karo wong liya. Wis cukup kowe nolong wong liya. Wis cukup kowe bikin apik karo wong liya. Jajal kowe siki merdulikna awakmu dewek, tata masa depanmu dewek, nabung gawak dewek. Nek ana rezeki luwih sisih nang wong liya.